kebiar budaya Nusantara reok singo bawono tetap jaya yo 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 yo
menika kula ami witi yo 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 dumateng sagung pamiyarasa sutresna budaya ingkang minulya bapak-bapak ibu-ibu saha adik-adik warga masyarakat dusun Bedayu Talang khususipun Senduro Lumajang umumipun sugeng siang sugeng pepanggihan malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan pagelaran reog campur sari Singo Bawono kang pundi dipun pandhegani langsung dening Bapak Marsum mijilipun saking dusun Talang Kulon Kecamatan Senduro Kabupaten Lumajang ing siang menika makarya sami sesarengan YKS Audio Sound System Sumberagung Pakel Kidul Ardis Multimedia Mas Eko Oke Dawon Lor Sukodono Lumajang dipun undang ingkang minulya Bapak Wayan Ibu Wayan sekeluarga kangge margya raipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh panjenengan kula trimestani dos pundi kebyare reog Singo Bawono ing siang menika sugeng siang para rawuh sugeng Amir Sani nuwun Kakung putri siang menika keparengan kula amiti yo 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 pagelaran
marso niku rakane yo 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 talaku pagelaran panjenengan kula mirsani ayun kemanten pasarengan dadak merak singo bawana engger dadak merake kembar papat dilebokne kabeh putra wayah bapa wayan ponak-ponakane ibu wayan kabeh ditumpakne aja nganti ana sing keri diura-ura karo tetembangan ger monggo Ananda Restu Indra Mulya Ananda Alvino Aska Kunjoro dipun siapaken numpak reog singo bawana iki reyoke ya wis teka kemantene monggo ditumpakno sing duwe gawe supaya lega rada kulonan mula reyoke dan digoyangno iki reyoke singo bawana Bapak Marasom juragan kula talang kula panggenan kula mugi tetap jaya ing salaminya ayo kanca rame-rame nonton reog singo bawana Bapak Marasom juragane talang kula panggonane Bapak wayang sing duwe gawe
iki seneng atine singa bawana iku iburane bisa numpakno putra-putrane ayo kaca rame-rame apa reok singa bawana bapak marsung juragane malang kulon panggonane yo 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 terus ditumpak nih terutama Ananda Restu Indramulya karo Alvino Aska Kuncoro ditumpak nih sing tuwuk aja nganti didukne sarate nono hangkurang wis genep sun cawis cawisi mungkari sak jangkahan maning isun sitori kosaking Ibiara kari kari muluke tapi dadi nyamburu tapi demenane banget iso rika tinggal dalam mas lihat aku dong kabeh motong wis padha warang kabeh kuping wis padha rubuh tutup pisahe angson katuni tapi wirangi nutupi rai kadang jati neklok nong lorong wis arep rapi kasih loro Ibiara kali
terus ditumpakne nggih ponak-ponakane Bapak Wayan ponak-ponakane Ibu Wayan nggih umpama aku gak wedi dosa lara tak wales lara kaya ati sing tak rasa nanging aku ra mentolo ayo nduk Dayun, dayun. Aku ra duwe rasa iya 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 lila piye nduk karo wong liya atiku wis kacau tresno kowe milih tresno liya nduk eling eling kowe eling eling janji tresno mura ono liyane nyatane saiki
piarsa lir ombake samudra. Bedak Sinoman nyun dikirim aqua pembaronge ngelak terus ditumpakne nggih. Tembang salajengipun pundhutane keluarga besar ngersake Bokong Semop. Bokonge Denis. Hati-hati, hati-hati. Arane Bokong ongko sesikian arane nanggal sepisan kulit kuning lari kuning langsung kelihat nyawa ngelak itu panggonane Bokong Semop Bokong sapa mas sing digodelang lapis sigar lari sigar kebodo kari kutu kepindu Singabawana Adis Soti iki yae Sanggul Semop
iku tumpakna yo, bapake yo. Bokong simak pundutane Mbak E. Nggih dilanjut pamundutan salajengipun kepareng ngaturaken gulu pedhot bersama campur sari Singabawana. Ayo. Wit keloporan keluku disigari diporo ganti pitu saben dina aku wis bisa turu jaman riko ngomong sing kawantu Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering kuliah isun kiri gedang rojo sak curung dipangan codot tim yang urung yang urgulun isun pedot godhong sawi enake urapan momo hati iki kaya makan gurita gedang raja sak curung diperedeli dong sing percaya gedang jodoh iki keli ana ring pinggir buru ketemu awak
langsung ngasir kelibekan kaya kelangan pikir Wit keloporan keluku disigari di poro dadi pitu saben dina aku wis bisa turu demen riko ngomong sing kawatu Aring bakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun mikiri gedang rojo sak curug dipangan codot timbyang warung piangur kulun isun pedot godhong sawi enake urepen klopo ati iki kaya mengkanggo riko gedang raja sak jarang diperedeli dong sing percaya gedang jodoh iki timbyang warung piangur kulun isun pedot dong sing percaya gedang jodoh iki timbyang warung piangur kulun isun pedot dong sing percaya gedang jodoh iki nggih sing numpak cukup nek kurang tuwuk ditumpak ning nggih bengi nggih ayo nger reoke sing loro ditokne nggih sing loro nggih barong nah para rawuh bersama YKS Audio Sound System Sumber Agung Pakel Kidul artis video syuting Mas Eko Oke Dawon Lor Sukodono Lumajang panjenengan kula mirsani tos pundi kepiare reok singo bawono yo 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 eh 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 hati-hati ger hati-hati ger awas lo ayo lo iya oh eh ayo la awas hati-hati la ditoto ojo nganti geseh karo kancane as lo ayo hati-hati ger lo lo awas lah iya akhirnya lo lo awas di perut ger lo iya awas lah iya lo ya la ayo ayo iya ya
Lo, awas, awas, awas. Ya akhirnya kembali juga. Iya, lah, ya, ya, lah, iya, iya, lah, ya, lah. Mohon diedit artis, jangan disut. Lo, adegan berbahaya. Ya, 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 lah. Lo, iya. Lo, ayo. La. La. Ya. Ya. Oh. Ya. Ya. Lo. Ayo. Iya, out. La. Ayo. Ya. Ya. La. La. Lo. Ayo. Ya. La, ayo. Iya, out. La, ais. Iya, out. La. Iya, out. La. La, ayo. Ya, out. Ya, la, ayo. Lo, yo, lo, ayo. Oh. La, ayo. Oh. La, ayo. Yo. Oh. La, ayo. Ya. Lo, iya ngono ger. La. Ayo. Yo. La, ayo. La. Yo, yang ngono ger. Ayo pengawal. Lo, ya. Oh. La. Iya, out. Iya ngono ger. Iya. Ya. La. Ayo. Iya, out.
iya ngono ger. La ais ya. La ayo. La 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 ayo. Iya out. La iya. La ayo. La ayo. La ayo. Iya out. La iya out. La ya. Iya. La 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 la. Ayo. La. Ayo, ayo, ayo. Lo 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 lo. Ayo. Iya, off. La. Iya. La, ayo. Yo. La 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 la. Iya, out. La. La, ayo. Ya. Ya, ayo. Lo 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 lo. Ayo. Hati-hati ger, hati-hati ger. La, ayo. La, ayo. La, ayo. Iya. La, ya, ya. Ya. La. Iya. La. Lo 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 lo. Ayo. Ayo. La. Ayo. Lo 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 lo. Ya. Ayo. La. Ayo. Iya, os. La. La. Ya. Yo yo, la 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 la, ayo. Yo, la, ayo. La, ayo. La. Ya. Ya. Iya, out. La. Iya. La. Lo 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 lo. Iya.
Lah. Lah, ayo. Lo, ayo. Iya, os. Lah. Mas Randy. Yo, ayo. La, ayo. Mas Randy. Mas Andre. Ya, ayo. Nah, ayo. Yo, ayo. La, ayo. Yo, ayo. La, ayo. La. Iya, os. La. A, A. A, ya, La, ayo. La, iya, os. Lo, ayo. La, iya. La, iya. Iya, os. La, iya. A, ya.
Kebyar reok singo bawono pagelaran pambuka sampun paripurna kapiyarsaken ngarsa panjenengan sami rawuh minangka pagelaran angka kalih panjenengan kula mirsani mudune Arjuna Muda Singa Bawana lumantar pagelaran tari Patih Bujang Ganong sung siang rawuh sugeng amirsani nuwun. Ya, ya, lo, yang ngono le, ayo boyo intem le, lo, ayo boyo intem le, la, ya, la, ya, la, op, la, ya, ayo, la, ayo. Ayo, sitoke ger. Ais. Iya, yang ngono ger. Iya, la. Ya, la. Lo. Ya. Outs, hati-hati. La. Ya, out. La. Ayo Pak Johan dikawal, kongkong ngadep kamera. Ya, os, la, ya, op. Ya, la, ya, awas, pos, yo, la. Piye kesel le? Kesel? Ya diombeni. Ayo Kang Gaplek diombeni. Diombeni sik. Ayo ganongan papat mudhun kabeh. Iki Arjuna Muda Singa Bawana iki putra daerah Talangkulon. Ayo mudhun kabeh joget ana ngisor kabeh. Ayo diombeni. Diombeni. Ayo, kono. Ayo mudhun dole. Ayo jejer kono.
Jejer ngadep kamera kono. Ah, diombeni cek wani, jejer ngadep kamera. Sing wani telu. Ayo jejer ngadep kamera. Ah. Kono. Ayo le ngadep kamera. Sapa iki? Ayo ngadep kamera. Ah. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Ah. Awas joget irama kendang nggih. Capuk ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimik cucu. Cucu perawan enak endak karuan. Susu rondo enak endak sepiro. Nggih Bapak Ibu niki Arjuna muda nggih cikal bakal peneruse Panjak Singobawana asli putra daerah Talang Kulon nggih. Monggo kangge ngregengaken swasana ing siang menika penghormatan dumateng Bapak Wayan, Ibu Wayan kali keluarga besare. Monggo kula aturi nyawer 3 serangke pengganong andalan, pengganong cikal bakal Singobawana. Mas, digolekno kursi dikei kerdus Mas. Ah, digolekno kursi dikei kerdus. Lagunya permintaan dari tuan rumah minta lagu Madura lewat irama elektron Mas. Lagu pertama Obu Celeng Mbak. Monggo elektron Obu Celeng bersama Singobawana. Monggo Bapak Wayan, Ibu Wayan kali dulur-dulure Talang Kulon kabeh padha nyumping, padha nyawer. Iki ponak-ponakane sampean dhewe. Iya. Digoyang bareng-bareng kembali ada Singobawana. Ayo Mas. Matur, monggo kabeh dulur-dulure lanang wedok bedak sinoman sing wonten mawon. Monggo niki ponak-ponakane sampean dhewe. Dulur-dulure Bapak Wayan akeh. Monggo matur semangun sakalangkong joget sing enak le. Loncong mata murka bibir merah ucek retina. Aduh beremah carana rasana bulan gerak kenalan. Seepin tatika kijang Innova. Matur semangun keluarga besar Bapak Wayan Talang Kulon bersama trio Tutireng tak andi. enak no goyang ele. Bila ngaturo bagi bola tabe bola level bebe. Napa boleh dunia bola kalabenya kun andita ringisna. Bila ngaturo bagi bola tabe bola level bebe. Napa boleh dunia yang mau foto sama 3 jagoan kita, monggo Ibu silakan. Butelang rolos eri bondi duce ratina elang lonceng mata murka bibir merah duce ratina yuk duh beremah carana rasana bulet terok kenalan. Seepin tatika kijang Innova.
ditinggal dhisik. Niki ponak-ponakane sampean sing gano. Asli putra daerah Talang Kulon. Bibir mira duce retina duce retina digoyang bareng-bareng kepada Dasingo Bawono. Oh enak mas. Ada Adis Production. Lancing eri bonding duce mapana duce mapana lang lancong mata murka bibir mirah duce retina duce retina. Opuk celeng tembang pambuka wonten atraksi Bujang Gandong. Joget maneh tembange sik kari telu iki. Ayo ngombe dhisik. Ngombe dhisik. Untuk berikutnya Mas Aska sama Mas Indra. Ayo foto sama ganongan. Ayo ganongannya digawe Mas Aska mbek Mas Indra dijak foto bareng. Monggo Mas Aska sama Mas Indra. Foto bersama ganongan. Ayo dole mudun. Mudun nak joget maneh nak. Ayo nyambut gawe nak. Nyambut gawe tak uruki nyambut gawe nyang Pak D. Ayo monggo Mas Aska jejer ganongane. Nah mepet di tengah endi candri erek. Mas Nada ditulungi noto iki Mas. Sing abang sitok kono. Ngoten disut. Untuk ialah kedua permintaan dari tuan rumah ini mata yang manceng masih bersama Elektron Mas Rizky. Monggo. Dan untuk adik-adik yang lain barangkali mau foto monggo dipersilakan. Yang mau foto sama ganongane. Goyang bongkong ele.
saking belainnya. Hai mata merambai, ngabektikan sana. Takuanku lemahku, rasa mati amatnya. Kalau rasa hati, kuda sangat arep bunga ade, tapi masake hati. Malu rasa hati, kuda sangat arep bunga ade, tapi masake hati. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Dumateng keluarga besar Bapak Wayan, Ibu Wayan kali dereke ing sampun kersa nyawer nyumping wontene atraksi tari Bujang Ganong trio Arjuna Muda putra daerah saking Talangkulon. Panjenengan nyumping sepindah ngramekaken hajate Bapak Wayan, Ibu Wayan, kaping kalih ngramekaken gebyare reok singa bawana. Engger dikocak kanongane sing enak kere. Yo yo yo. Ae ae ya ya. Ae ae ya ya. Ya a ya. Ae ya a lo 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 ya la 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 ya ya lolo ya tepuk tangan yang meriah untuk pangganong kecil kita. Yo la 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 ya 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 yo ya ya yo sabun sing cilik mundur ayo mundur sing cilik iya ganti sing gede ayo atraksi le lo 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 yo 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 ayo la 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 yo ayo la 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 op la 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 ya ya oh ya ya la ayo lo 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 ya ayo la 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 ya lo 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 ayo as hati-hati as hati-hati lo ya hati-hati hati-hati la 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 op oh as hati-hati le yo nah as la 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 as kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk atraksi dari Singo Bawono. Hati-hati le yo as iya terima kasih yo oke iya off hati-hati lo iya lo iya off lo iya la as hati-hati
Iya, salam penghormatan. Mas Anjar, salam penutup Mas Anjar. A, E, A, E, A. Iya. A, E, A, iya. A, O, E, A, O, E, A, E, ya. Lo, ayo. Lo, terima kasih. Tari Bujang Ganong Minowa Glanongko kalih sampun paripurna kabiyarsaken ing ngarasa panjenengan sami berawuh minowa pagelaran salajengipun panjenengan kula mirsani mudune widodari Singobawana ingkang ngarsa ngabiyantu rasung pasugatan tari Serimpi Sekar Jadilan ayu ayu rupane gandes luwes solah bawane soan telepon Bapak Wayan Ibu Wayan sekeluarga kepareng ngaturaken iring-iring gending jodoh lewat orari. Senenge asik mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane Isona jodoh wong ayu kaya rika amang kuyan ya kawitane akhire jodoh selawase senenge nduk sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kote-kotekan oh akhire lo
ati isone jodoh wong ayu kaya rika amangkuyan ya kawitane akhire jodoh selawase senenge manado senenge sing mari-mari mari nemu jodoh lewat ora ri kawitane kontek-kontekan akhire seneng tenanan mula isun sing ngira sing nyanati isun jodoh ya ambirika amangkuyan ya kawitane akhire jodoh selawase ayo nduk isun nduk ison sing ngira sing nyonoman iya dik iso jodoh ya ambirika masa omong guyon ya kawitane akhire satenge sing mari-mari nemu jodoh lewat ora ri kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan Tari Sekar Jadilan 6 jajahe ayu-ayu rupane nggih bersama YKS Audio Sound System kolaborasi artis multimedia dicaosi lagu ya nduk pambukaning lagu digarap versi dangdut Singobawana lagune Selendang Kuning biru-biru rasa kedah ngomong apa tinyongko katresnanmu yen kowe jaluk lebih mending aku sekali yen wis mati rasa kedah ngomong aja megandol
bakal balik balik tanganku hilang baru rasa tresnoku sing apa wono ada artis sedih jaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa ndang ngomong apa tinyonggo katresnanmu yen kowe jaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endah ngomong aja buka dali karo selendangmu selendang biru sing ana ring pundakmu lontor tanpa warna bekas bakal balik balik tanganku hilang baru rasa tresnoku selendang biru sing ana ring pundakku lontor tanpa warna bekas ning lambiku hilang bakal balik balik tanganku hilang baru rasa tresnoku selendang biru hati tresnoku Salendang biru tembang pambukon gelaring tari Sekar Jadilan tembang angka kalih sak mangke Mbak Meli ayo Mbak Meli Agustin gawe lamunan featuring karo sapa kono
lamunan tembang angka kalih on kelaring tari sekar jadilah ngalih nyang Mbak Erlis. Ayo Mbak Erlis gawe apa lagune sing kepenak? Bunda Erlis gawe balada tukang tambal ban mak jedor dor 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 dor. Asik asik. Cak selamat, nyanyi Cak selamat bang. Cak selamat. Ayo Cak selamat, nyanyi Cak selamat. Aku iki tukang tambal ban uripe sadala-dala golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Digoyang bareng-bareng nasi bawang Ardi Sote.
nggih lagune cukup nek kurang tuwuk disambung mangke dalu ae nduk ditata barisane sing rapi digoyang bokonge kaya singa bawana yo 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 a e o e a e o e a e o e Ya guys. a e o e o e a o e e e a a e a e e a e a e ya e la o e ya e lo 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 ayo a e a e a e ya e ya ya e ya ya e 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 ya ya a e ya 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 Tari Sekar Jadilan pagelaran angka 3 siang menika wonten dalemipun Bapak Wayan, Ibu Wayan, Bedayu Talang Senduro sekeluarga Lengsari. Tari Sekar Jadilan perawuh panjenengan kulti mirsani atraksi bantengan Singo Bawana. Ayo genduk Jadilane mundur. Mandaping atraksi bantengan Singo Bawana lumantar iring-iring gending versi Madura.